ngene iki? Dhewe. Moro-moro ngene lho kawitane opo iku? Iku lho, gak rumangsa sampean niku. Heh? Gak rumangsa ta? Ya rumangsa mari mangan. Apa rumangsa mari apa? mangan kowe tok mari rumangsa. Karo panganan apale setengah mati. Lho, pancen enak e. Gurih. Ngene iki apa? Gak sampean pikir. Riyo-riyo. Tumon dulurmu mrene. Wong riyo ya wis lah apa kon ngomong riyo. Wis kon iku mari sik tas njaluk sepuro. Saiki golek perkara mangan. Wah. Mau sambanyol. Lho. Ya apa aku iki tontonan ta banjol wong rumah tangga kok banjol. Kok nyaluk sepuro iku lak pancen wayahe. Mbok diresapi, dihayati. Lah apa aku meresi sapi? Kurang gawean apa meresi sapi? Ayo ngomong apa? Dulurmu iku pancen Pak Gusti. Meresi sapi. Kon iku waduh, kon iku aku ngomong jari banyol. Kok sing banyol kon dhewe. Meresapi itu ya dihayati. Wis ngerti. Dijiwai. Wis ngerti. Aku hayati. Sopo sing ngarani? Aku biar. Banter sapi. Makanya kualat. Aku Giarti. Pasti salah ngomong. Duduk Hayati. Giarti aku. Apa adiknya ndak Hayati? Arek ndi Hayati? Sekarang kon murni ya sapa? Iku ya Giarti. Alah, maksudnya Hayati ku diresapi ngono lho, dijiwai. Alah. Bisa ngomong. Dinikmati, dilakoni. Ngono dadi kudu ngerti. Masalah wong lanang ngomong mesti. Apane, Cak? Salah. Pikiran ta. Iling-ilingen riyo iki dina becik. Ngerti ta? Ana dulur sampean sing mancik rene. Sopo mrene? Gak becik. Ya iku lak wis unen-unen iki dina becik. Lah iya, dina suci. Ya apa dina becik iku wayahe silaturahmi. Ya wis saling memaafkan. Wis Apane wong dulurmu gak ana sing mrene kok wis. Tak wis-wisan sampean kok jak ngomong kok. Nek boto ae tunu rene melas. Boto golek utangan moro. Omong nek tunu miring-miring. Nangis air mata buaya. Ya apa deh bojoku aja ngono lah. Nek masalah ngono iku ya aja diperuncing. Masalah kecil. Ya iyalah. Jangan diperbesar. Sampean gak ngerti, Cak. Perasaanku, Cak. Perasaanku ya apa sampean gak ero? Ya ngerti. Kok nangis. Nangis, Cak. Jero ati rasane nangis getih aku, Cak. Hah? Kamu nangis getih. Ya iyalah. Nek ana butuhe ae mrene, runuk-runuk rene, nangis-nangis, melas-melas. Kurang apa aku? Nyaluk duit tak kei, nyolek utang, nembung utang, ya tak utangi. Masih ya tak balike iku nyandet-nyandet, gak kabeh. Engko nyaluk duit. Ning mulai njaluk duwike ning gawe tuku bensin tak kei. Sing ngono awak. Lah iya, mrene situke mrene, tunu utang dhuwit 1 juta. Ya tak kei 1 juta. Balik ta 1 juta iku. Kon catet di sik. Emangnya aku rentenir apa nyapeti? Api-apike wong. Wong ya. Priya mbok moro. Ngomong ana butuhe iku rene. Silaturahmi. Ngerti apa enggak sih dulur-dulurmu iku? Oh, ya ngerti. Cuma wong ngomong ya dipikir, diwolak-walik dhisik. Apa? Emangnya nggak martabak diwolak? Sampean niku ya kudu mikir. Dulur sampean kok ngono. Mbok dikandani. Ya apa, Cak? Kok iso nyalano aku tambahan? Oh iya. Durung apa ngene ngono. Tak kandhani ya jarak jauh desa. Nek anggone awake dhewe kan butuhno sangu. Kat iki jamane arus mudik, arus balik. Polahe nek mrene golek utangan iku gak butuh sangu. Gak butuh transport.
Iku nunut tanggane kan ora sing lah saiki wong iku ya silaturahmi kabeh gawe nunutan. Sampean ngono tetep berani, Cak. Mas Pi. Alah, nunut Mas Joko. Wong nunut kok terus. Lah aku kecepatan iku sak jurusan. Ya wis lah, ya apa ya dibelani lah wong dulure kok. Wong ya sing jembar ya gak kira sing jero sekarang. Alah. Wong wis Cak, sampean nek tak dolekno padakot. Nek dhewe dituwekno. Ya pancen wis tuwek anjene. Dituwakan awakmu dulur tuwa, aku ya dulur tuwa kan pancen diparani. Lah sing gawe sangu iku gak ono. Ah, weruh ta sampean. Weruh ta sampean. Nggone Blitar. Rekreasi iso kok mrene gak iso, Cak. Padane nek rene iki mulai gak tak sangoni ae. Nyaluk sangu piro tak sangoni apa meneh riyo-riyo. Aku iki ngerti, Cak. Ojo kuatir, Giarti iki selalu ngerti. Mari ngono tunda-tunda. Hatimu happy Giarti. Kertumu nang tanganku gak kandhane. Alah. Ojo ngono ta. Apa? Lho, wong sabar. Bebe, ponakan sampean be aku be. Lho. Ponakanku teko lho. Iya sik. Tak Boy, Be. Iya. Tak buka lawang. Delok niku lho abane. Ponakanku iku sing teko. Ponakanmu teko rene. Punakku ngarit kok dia. Alah, wis. Oh, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, Be. Padha-padha ya, bebek ya ngono. Ana salah lupute bebek ya apuranen ya. Be, iki anu aku marikan teko Jakarta. Iya. Oh, iya nyambut gawe. Aku dikongkon silaturahmi rene. Iya. Ya bener ngono iku. Ambek makku. Bener. Didikan bener iku. Paman. Iki apa sih? Takok ae. Lha sih takok ae. Ponakanku iki. Seru. Sing gak Iya, sampean tak gawakno busana muslim. Gowo-gowo iku. Walah. Duh, cek pintere rek ponakanku. Paman, Boy. Paman. Lah, delok niki lho aku gawak. Paman nak, paman. Lho, nggih, sik man kula tak ngomong bebek dhisik. Oh iya. Iya, Be iki. Sampe delok cocok ta, Be? Aduh, kelir iki bebek gorong duwe tepakan. Wah, Aduh, ya syukur lah, Be. Temen seneng bebek, mau tukokno kelir ngene. Deloken niku lho, ponakane sapa iku ngono iku? Aja padha mbek ngene iki. Dia. Deloken ta. Lah, niki Be. Iya. Nggih. Kale enggak kula gawakno roti. Wis nggih blek-blekan. Oh iya, iki lho bebek ya wis duwe roti, cuma ya suwun nek mbok gawakno. Apa sih? Ngomong ya. Apa aku gak apa. Aku ya kepikir ngomong sih. Ya apa nggih niki anu kula gawakno. Ya roti, nggowo apa ae akeh gawane. Ya gak apa-apa, Be, wong jenenge dulur lak ngono ae, Be. Iya. Kadek riyo iku setahun pisan. Bener. Gawakno apa? Mak ya apa seger waras ta Mak? Ya Mak seger waras. Iya. Paman. Iya man lali man. Sungkeman minal aidin wal faizin mohon madhaden batin man. Akeh laline akeh. Iya man. Man iki sampean tak tukono iki ya baju busana muslim. Ya suwun. Oh, deloken niku lho. Ngerti ku ponakane sapa iku? Masih duduk ponakan sampean. Ponakanku. Ngerti kan sampean. Nek arek iki ku gak mergono, gak ono. Kebiyen, mosok sampean gak eling. Riyo ya biyen ya ditukokno. Dasar mon sampean niku. Ya keponakku ngriwuk tok. Ancen iya kok. Sampeyan coba man, cocok apa gak? Iya, iki nek awakmu wis ngerti pasti cocoke. Aku Iya, Man. percaya boyine awakmu ukurane cocok. Oh, kaine apik iki. Iya, gak sesek. Oh, iya. Aku wis percaya nang awakmu. Ya wis. Sampeyan iki maneh. Iya. Nek cocok gelem iki ya tak gawakno celana barang. Iya ta? Iya. Gak apa-apa nah. Pokoke
Aku iki opo ae gelem lah sawangane kok rezeki. Yo wis nek ngono man, aku yo kuwatir anu gak cocok nyinggung. Kuwatir nyinggung perasaan sampean. Enggak, aku ya lah. Alah, perasaan opo iku gak duwe, gak ndek perasaan. Kon lapo ngomong ngono. Ngono batin ae lapo ngomong. Wis gak, iki wis kadung anu iki. Kakean oleh nyimpen. Wis nek yo masih sarung yo paman yo gelem. Iya, men. Ya. Oh, gelem ta? Lah iya. Iya, iki aku ana celana. Yo iki mari kulaan nanggone Mbak Titi iki tak. Alah, cek akeh. Iya, aku eling sampean man tak tukokno. Ngerti, ngono iku. Ponakanku lho sing dilingi sampean. Lho, lah paman karek aku tok kok. Ngono sampean ngerti ta? Lho, lah paman mukmin niku. Hah? Lah paman mukmin niku. Lah pamanku. Yo, gimana? aku eling sampean tak tukokno lah aku tuku geryoyoan yo eling sampean. Yo, paman karek situ kene. Lho sampean riyo gak tuku klambi ta man? Hah? Gak tuku klambi ta? Belas. Lho, lapo? Hah? Ya apa aku jangan tuku ngono gak usah. Masa anu ponak-ponakan teko sampean gak sing nukokno. Halah. Kok ngeling. Aku jangan tuku. Tukok Ya, napa? bebekmu iku lho gak usah engko lak teko keponakanku oleh ngono dadi wis nurut ae ngono lho, Boy. Nurut bebekmu. Lho, sampean ngomong ngono ta? Gak. Ngentang. Kamu njol. Oh, niku ya perlu kang kebutuhan sehari-hari. Lho entah, sak tumpuk iku lho diolehno Boy. Apa iku? Ana sarung, ana celana, ana baju muslim. Kurang apa ponakanku? Jajal ponakan sampean. Aja. Iya, iki guys sembayang. Ponakan sampean eling nang aku. Aduh, ngrasakno ya lengkap. Moro ae Sak gak. ngadeg. Alah. Loh, kapan maneh mumpung Lah aku iya, sak ponakanmu geni. iku ana sing eling aku ta. Iya ta. Alah, gak ngarah. Bab bibike klambenan, bagak klambenan. Loh. Tak kira dilingi. Lho pancene gak duwe apa-apa Iya. pancene ditukokno. Sing keluargane awake dhewe sing rene sapa ae, Be? Rene kabeh. Rene kabeh. Iku anu lek satuman rene. Oh, Rene satuman. Heeh. Terus kolik ya rene. Rene. Eko Wahyu ya rene. Rene. Ya kok kucing. Iya. Lah ponakane keluargane teko paman Blas. Gak ono sing Rene. Gak ono. Wis, tapi nek ono butuhe golek utangan. Lah, Nomor Pak, 1. kandang. Parane nomor 1 yo kene ngene Ngomong Begiarti. Arek garu gak usah dikandani. Apa Angger nih? kanca teko kon kandani. Ya. Sampeyan Kula gak teko ro kon atiku. critani. Sampeyan gak ro rasane atiku iki kaya apa? Sing gak ero peluru kabeh. Silet-silet rasane. Silet kan Rasano. iso. Salah Be wis gak usah di anu mak permasalahno. Ya Ya, mungkin tapi kan yo mungkin gelo. ae keluargane paman iki durung kebuka pikirane. Ya ketutup. Kak, apa kok ditutup? Pancene keadaan iku minus. Pas klik iso. Alah. Ya kebanjiran. Kaya ruwah, Lho. ngelek-ngelekno. Lah, Nek ngene. Lah iku lho ponane ana sing tuku mobil barang kok. Ngono iku. Ayo. Tuku mobil Ngomong-ngomong. sampean gak tau dijak lunga. Gak. tuku mobil? Lah, ngono iku. Nono. Hah? Pak Nono iku. Sopir pribadi. Jangan anak. Ketuaan iku mobil ngono kok mobil. Oh, Kan mobil. Tapi kan mobil iku jenenge. Lah iya. Ngetok-ngetok. Lah, ngetokno. Sampeyan iku ya gak usah nutup-nutupi. Kirim aja Gak telung tahun. usah. Ini lagi 2 tahun gak diurus. Gak wani gak luar kota. Kayak kulaan iki lokal ngono, pasar ngono, pasar. Iya, engko nek foto, Pasang gawe asem. ngurus-ngurus surat engko nek foto dhuwit lak rene. Deloken kok ya nek rene ya. Luar yo gak anu, ngono anu disaur. Iku sing anu Apane? dulure dhewe sing sapa Sigit Pamungkas ya rene. Sikit rene. Apa? Oh, ya iku lho roti nok meja. Lho. Terus bebek ya ditukokno. Iku lho, ditukokno baju muslim. Lho, alah. Oh, Lah. apike ngono. Tenan sampean sing anu soot-soot iki kok. Hah? Sing dulu sampean ya gak rene. Beri mesti sampe.
Iku nek tambah. Kok sak mimpi mlaku. Kok sak mimpi mlaku aku mripatku apa kok. Mesti lah ya sabar, mancik jane dulur. Iya, ya sepurane ae boy, wancine apa wong keluargaku desa ya keadaane. Awakmu keluarga sampean kan nang desa kabeh. Iya, tapi kan yo akeh sing desa. Lah sampean nak dulur tuwa mosok gak diparani. Lah iya, gak iku pikirane lho nang ndi lak ngono. Lali. Nek golek utangan kok Sing nang eling. Surabaya kan akeh yo dulur. Iso nyalon aku. Ya, gak oleh nyalon sepi ndak boleh. Asline yo mrene iki gak wedi aku. Wedi aku. Ngerti? Alah, apa wediku? Kok pengen ngomong kantas. Alah. Mas wong dandang sumpah kebadut kon iku. Sampean masih aku ngomongin ngene, suaraku ngene. Alah. Tapi hatiku lembut, Cak. Hatiku iku apik. Buktine aku cintaku nang sampean yo tulus ikhlas dan murni. Mulai. Mulurmu. Ilingo ta. Aku iki kaya apa sabare kaya apa apike. Wong masih dulurmu mrene mule ya tak gawani. Ya tak gawani oleh-oleh. Ngerti. Ya tak sangoni dhuwit. Gak mungkin. Padahal lho nek mrene tangane kosong, gak nggawa apa-apa. Jelasin. Alah, jan dulur-dulur sampean niku gegem-gegem tangane. Macane latihan petinju. Gak tau lobur. Ngomongmu ku ya nada iku wis gak enak. Wis kono gonggong kabeh. Nadae omongan iku. Gonggong kabeh. Wis kabeh ae gon. Ngono. Wis mangan-mangan entek-entekno. Lho ya iyalah. Yang aku yang cenah ngono. Suaraku iku ngene. Lho iku jenenge semana, jenenge dandang sumiang jarene. Nyemana iku aku. Nak wis enak sih. Enak kok rekaman. Wis enak sih wis tak konokno. Ngomong ya nada itu sing penting iku nadanya. Wis kono mangan-mangan kabeh. Kongkon Wis kabeh kon mangan kono bontek-bontekno. Kongkon kalem. Oh, monggo gendang dahar, Mas. Lah kok arek iku lah monggo. Gak usah dirame-rame kok. Iya, tapi nek sampean menjaluk sampean sampean menjaluk sepuro nang paman. Bermaaf-maafan. Paman yo njaluk sepuro. Lah kok sik medeng-dengan geger apa artinya lebaran? Wis watak-wakan pangtune ngono pancen kebiasaan. Dirubah sikape. Jane ngono. Iki wanggal iki kepala batu. Alah, wong dhek dhewe ya kok ngelokno aku. Lho ya apa sih? Temen apa bre? Coba pekoron. Sajane paman sak wis ana niat merono nang nggonmu. Ya kala dhisik mbek awakmu ya sih wong Ya ngono. kaya ngaku sing dulur nom ya Iki lho, pikirane bener ngono iku. Ya sampean iki tak tukokno pipa kosmetik. Oh, ya suwon nek ngono. Iya, soalnya iki cocok kanggo iklim tropis di Indonesia. Bener. Duh, sampeyan yo nggih pipa kosmetik. Iya, keprawan bebek iku gawe iku. Tambah body ayu. barang. Iya. Tambah gak ngene, pamanmu iku saiki gak gelem metu tambahan. Tuh ada sing tambah jeliri. Mosok bebek iki nang pawon ditutno. Boleh. Engko nok omah iku ana sing liwat ngarepe omah oleh ngono ae ngamuk pisan pamanmu. Joko-joko rek. Apane? Paman temburuan ta? Kena menen pamanmu iku. Tadi temburono amblas. Temburono kuatir ae aku. Ya wis, aku nek ngono tak pamit wis mari sik. Anu ta, gak mangan sik ta. Alah, gak usah. Kupat iki lho aku gawe kupat mau. Wis parek, wis Ah, kau tuku lontong atos. Kiri kayu. Kakil gawe dhewe iki. Patuku. Lah pengen atos. Iku lho, kupat sing atos. Wonge proke gara-gara mangan kupatmu. Barang tuku, males tanda gawe. Ini gara-gara omah itu. Lho, tapi aku kan mengikuti selalu. Aku apa-apa wis tak siapno, kupatan. Ya wis tak siapno. Iya, itu dulu deh. Iku takum setengah hari. Cek umut. Patus teman. Iku kupat waktu. Iku beras apa digawe? Mangkane gawe aja tuku. Wis aja rewel. Nek rewel Botene sak
paring yo entek ngono kok atik remel Kupat barang. gara-gara mangan kupatmu tuku iku. Ya, Boy, papan ono perlu. Engko iki lho, minggu iki kan aku durung lencer. Kan Iya. aku kan wong tuwa kan omahe. Nunggu di boloku ya kan teko. Oh. Nyilih mobilmu aku. Nang Batu. Lah apa? Heh? Lho wis tak dol mobilku. Wis ta? Iya. Gak wara-wara. Kan ku ngomong kok. Karku nek ditenani kok ngono. Kak wis tak dol aku butuh. Iya ta? Iya. Tukar tambah. Kak, Heh? wis tak dol pokoke rahasia. Kate nang ndi sampean iku nyilih Nang mobil? Batu. Ambek sapa? Kok gak ngomong aku nek duwe rencana nang Batu? Lah, sik. Oh, ngono. Kate mara dhewe nang dulurmu ngono. Ya, sakno Kate lah. marani mrono. Oh, wong nek pikirane malik ya ngene iku. Aku akrobat. Karku nek gelem ayo melo ngono lho. Telat. Wis gak usah. Aku oleh gak usah sopir ngejak pisan aku. pribadi. Gak, wis. Nyewa sedina rong dina. Telat. Ngono. Karo didol. Gampang kok tak seleno iki lho Agus nglibet iki lak taksi kono ah. Hah? Apa nyele cak tik. Ya tak dik. Ini gak ngono nyeleman satu man. Kono setor iki. Nek gak ngono tak seleno Pak Agustin yo mobil akeh. Nah, iku. Iya, wis aku tak balik dhisik, Pik, ya. Balik ta? Iya, Ya Dik. wis. Suwun ya, Langsung anu, mulai ya sampai nah, ya. salam ya. Iki lho omben sik mbok tak gawe nang ngombe pisan. Walah. Iki, omben sik. Iki aing omben akeh. Ngelak kok. Oh iya, tambah didik. Iya omben. Nglegakno. Iya. Wis tapi. Kok salam nang gone makmu ya? Iya. Ya, Iya. sampean ya rono, sampean itu. Iya lah, kok merono kok nek mari-mari dahyo iki lho sik akeh Iya. dahyo nang omah ya. Iya. Ya, Durung kancane bebek barang, kanca komunitas akeh bebek. Iya, lah koncone paman. Kana sing rene. Wong iki gak duwe kanca. Kanca, gua aku kehilangan. Aku gelem ae kancaku sih gak gelem mbak aku. Ngono lho. Ya sih hati-hati ya, Boy ya. Hati-hati. Kapan-kapan ae kok aku tak sambang nang gone wong tuamu. Iya, Sampai mampir kok nang kana, bolo-bolo. kok. Heeh. Heeh. Soale Kok kanca-kancaku aku. kabeh iku zamane sekolah SR iki iso ono sing panjang umur, ya ono sing sukses, ya ono sing melarati nemu, ya ono. Wis kanca akeh. Aku tak balik dhisik. Balik ta? Iya, kate Iya, wis. riayan nang Nang anu, dine? Yo nang gone Bu Istape, nang gone Bu Satri. iya, iya. Bu An Iya. sapa? Iya. Bu Anik Rangka iku, Bu Anik Rangka. Aku yo mrono jange ya nang Bu Istape. Lah apa? Wedi barang Lho, lah sampean yen nek rono-rono dhewe lha apa kane nyampekno? Mbok pancen pamanmu iku gak tepak kok Nah, aku pas pancen. aku mrono lunga ngono lho. Ah, wis. Sampeyan lah ngomongi dhewe, kok kon nyampekno kok aduh rono wong ngenteni sampean gak teko. Lah. Aku sing disalahno. Iya, wis gak usah bapak salam. Nek Nanggone ana dhewe. anu Pak Sapari, Iya. nanggone Pak Sugeng Brinjo, iku ngono Pak Suroto barang. Suroto. Tak parani kabeh roto dadi aku riyo silaturahmine tak akehno. Yo bener iku bener. Lho kan aku delon. Bisa. Yo pikirane lebih dawa timbang sampean. Kaya ponakanmu. Yo ngono iku lho, pantes iku diturun niku. Kan amun ya. Gak tuwa-tuwa, gak boleh kan kita pakai glipet ae, pamitan boleh. Ate mule nggih. Iya. Oh iya, Bek, Bek. Iya, iya. Aku ono duit titik, Bek. Wah. Wis gak apa-apa Adik lah. kok Bek. tinggali dhuwit barang sih. Ngono niku. gaya. Yo, Ya wis kapan kene, maneh apa Bek wis. wong Iya. rezeki eling cilik aku dhisik aku lak sampean mong. Iya. Iya. Biyen tahu bebekku gak duwe dhuwit plus kon njaluk tulinan. Iya. Piringe bebek tak dol ambek Lah aku. iya, makanya aku saiki nyambut gawe. Aku nyambut gawe enak, Iya. aku yo eling sampean Iya. ngono lho. Ya, Lah iki yo paman wis bebek iki gak tau digawe dhuwit pamanmu saiki kon ngekeki. Mulai, Lho, Man, iya Man. Oh, iya, nah. Sampeyan tak salami Man, iki tak amplopan ya. Ya nak, ya suwun. Ya wis. Pamanmu iku jane gak usah. Apa Arek kok ngekeki kon ngomong. Ikhlas, ngerti lahir batin. Iya gak apa-apa Mas yo apa-apa tetep kan yo paman, yo bojo sampean. Wis to tak dongakno rezekimu akeh, Nggih, nggih. lancar. Munggah pangkat, munggah derajat. Nggih, amin, nggih, pun. Nang iso tuku mobil maneh. Amin, nggih. Sing dawa nak. Nggih. Kok paman sik iso ngono. Sing ngomong Iya, tak tunggu sing gedhe Kono nggih. trailer. Nggih. 10 tahun iku. Wis pun pamit. Iya. Iya, iya. Nggih, Iya, wis, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam. Arek kene mau tak kongkon lang salin lho selak bengi selak awan aduh ngene iki yo dina-dina becik ngene iki waktu iki dimanfaatno dulur sing ado-ado sing gak tahu diparani kudu diparani terutama sing soge-soge soale lah nek aku dhewe ngono ya sungkan lah bencirat loro iki akeh sing jatah ya tak gawe senjata lah mbek aku. Nah, aku ngono ya pura-pura sejo repot-repot. Ya aku gak kira ngekeki aku tapi muncul lah mbek apa iki jenenge anak wedok iki sing oleh anu koyok saweran ae jenenge mari anu tutuk njaba langsung tak saut. Wah, tak bujuki engko dilek logor. Lho lumayan nih 50-an enten 20-an, paling cilik 10, paling cilik. Nggih. Tak kira-kira ya oleh 5 juta iki engko. Iki tak manfaatno mulai ya. Plus 1 plus 2 plus 3 pokoknya sampai riyo kupat nih terus ambek aku. Target 10 juta. Ya apa ngene iki lek tak grill yakno ngene kapan maneh setahun sepisan adakno dulure bapakne wis tak grebek kabeh dulurku mulai TIY kenal saya wis mari ta lho iya rek tak dolen sik nang mek lali tugas kok tugas apa sih kora-kora wis mari mbau-mbau wis ngepel ya wis dinane iki tugasmu silaturahmi lho mak onjong ngerti iku nang kapan mau unjung-unjungku dadi tugas mak lho ya apa sih kon iku nang dindi kon dikai wong salam templek iya kon dadakno kon rumangsamu lah kon tak jarono rene iku digawe apa lho kaya apa lho mak ya ngumpulno dhek ngono iku mak iki arep kaya dolen sampean ku memanfaatkan dolen iku ya dolen kok lek wis kira-kira wis oleh-oleh 20 dina ngono wis gak mambu-mambu riyo iki dolino Mbak Darmo iku jek tas teko, durung ngekeki angpo nang gone awakmu. Ayo parani Mbak Darmo. Pak Slamet gadukan. Ya. Parani. Lho, arek iki mari ngono, aja rame-rame masih gak melo riyo ya tak parani Pak Agustin. Riyo. Mak lamen ki ngisi-ngisini aku lek di rumah wangi apa? Dino ngene iki gak apa-apa, tidak ada kata malu, tidak ada. Wis ngono iku. Mas yo gak melo riyo ya tak parani Cik Giok. Lah, soalnya Cik Giok iki ya mesti nyangoni ngomongi awak dhewe. Waro apa dolen lho sampean niku. Wis sampean budal dhewe kono lho mbak Ade. Lek aku sing budal dhewe ulap. Ngerti kok ulap. Tahu lah aku budal dhewe gak disangoni. Lek kon ambek munyil, saking ngeblase sampai munyil. Langkono nang. Kudu sayang, Mak.
Oh ya sudah pakai sepatu lagi. Sepatu aja adik dicoplok ta. Gawe ae. Soale yo sikilku sampe ngecap sepatu. Alah, gak apa-apa. Ayo digawe maneh sepatune. Nang di mana sih, Mak? Lho, ya kanca emak sik akeh rek, bolo-bolo iku jek gak kurang. Ayo dipakai lagi. Ya Mak, sangokun di Mak. Aja sang. Iya apa deh sang wong ambek emak kok ate sangu. Lho, lah sikae wong-wong mesti aku kampanye mesti rungokno. Tidak boleh ngomong soal itu. Nanti totalan belakang. Jare kon kepingin tuku HP. Iya toh? Iya. Bisa kon jare kepingin tuku tab. Iya, tapi lha iki sing rajin ngene iki. apa sampe riyo rajin? Ya rajin nonjong maksudnya. Kau usah teh ae gak usah melok Lho, kalau gak usah ya gak usah ngono. Ya cok ngono. Kalau gak usah mangan oma tak kancinge. Lah tinggal lunga mbek pilih ndi kon? Kalau melok wong liya kono. Maki, aku pengen dolen kok njok. Gak dolin-dolinan. Akeh sing dorong iku sapa ae? Ono sing pelemahan kolik Sidoarjo kok tak parani Pak Sis. Bakung Jimmy. Pokoke wong sing gaisoan tak Mak kok dipilih ngono, Mak? Mak iki kok gare ngono iku medhuk. Samiin iku ya. Wong gak tega ngono iku ya. Sasaran empuk ya nak. Jare Pak Ustaz iku nek silaturahmi unjung-unjung iku butuhe ya silaturahmi. Memang tujuan iku njaluk sepuro. Sangu iku epeke. Mama wis kesel ngomong jonjong terus. Bosen aku mosok nonjong-onjong. Lis, apa? kon jare kepengin tuku tab. Lah pengen. Oh, kepengin lah mak rondole nukokno tab oleh kan iki. Tapi kan yo gak onjong-onjong terus, Mak. Kesel. Yo, ani mari kok Agus STL mrene. Wahyu Eko Wahyu. Pokoke tak grebek kabeh wong. Mak kok diparani kabeh, Mak? Aduh, silaturahmi. Iku ngelompono balung sing kececer ngerti. Dene disangoni iku efeke. Ngono lho. Iya, Mak. Pokoke rungokno. Nek silaturahmi kudu sing ikhlas. Lah apa dene nek sing gak nyangoni, Mama langsung pamit kula mantuk. Jadi merhatekno ngono kok. Iya, Mak. Sing gak mak lah saiki lho suwi gak diparani Mak. Mosok gak nyangon iku cek bajute. Lho lek mak dhewe ngono ya gak njaluk, cuma anake mak sing loro iki lho. Ya titenono lah, ya. Ya berarti mak iki aku ambek mbak ke senjata. Gak senjata apa? Saiki kon gelem apa gak? Kok lek gak gelem ya gak apa-apa, aja melok. Kon tak kancing nang jero omah. Melok, Mak. Tak kancing tekan njaba ambek aku. Iya, Mak. Aku melok aku anake Mak. Iya. Aku Mak durung nanggone Om Novel. Om Novel. Oh iya, Om Novel iku. Iya, Mak. Budijo iku. Sapa? Pokoke tak catetne jare. Paling kira-kira Bang Memarta disangoni apa? Takoni ae, Mak. Kira-kira gak nyangoni gak usah merono, Mak. Pokoke yo. Om Roni Warkop. Ya Om Roni. Taim, Arbi. Pokoke engko ngene, kon mepeto ae mbek Mak yo. Gak suwe-suwe. Minal aidin wa izin, mohon maaf lahir batin nggih ngono. Terus kon yo salimo. Salim. Heeh, Lisa yo salim yo. Terus ngomong apa Mang Mar Salim? Lho yo ngomong iku mang yen pangapunten ngono ya. Aturaken kelepatan kula muncil ngono. Apalno Dik? Masa gak apal-apal wis sekot pertama kok apal-apal. Apal wis pengalaman. Kok tak gawe rekaman. Iya, Mak pada iklan lho, Mak. Aku mau wis disangoni. Wis apa? Om Agus STL. Lho iya. Iya. Aku mau disangoni. Setor rek. Iya. Setor aja lali. Ngelali adano lek dikek kene. Kene. Lah apa ngomong aku. Wis disangoni sing cingitan awakmu
ngomong nang mak. Pokoke metu teko telung jangkat teko mae wong tak saut amplope ambe aku. Ana anake camat. Ana anake camat iku. Endi? Oh iya anake camat. Iya, Mak. Iya. Budal saya kita, Mak. Iya masuk ajange kok selak surup. Ya wis, Mak, ayo, Mak. Berangkat, Mak. Iya, iya. Ana. Panjene nek tak simpul. Bener bojoku. Bener Giarti. Nyalano aku iku ya ono benere, tapi ya kebuacut temen pancene kok. Ya apa dulurku lho sik nemene lah ngono. Mbok yo kek ono rai. Iya, dikek rai tambah bingung. Ngopo gak iso menghargai, gak iso ngajeni bolo. Aku boleh elek tok di mata istriku. Pancene ya bener, unda-tunda tuh kan salahane. Cuma nek mrene lho mesti sambat terus utang. Mbok ngomong liyane utang. Oh ya aku bisa gak iso ngomong liyane utang ngono. Riya ya wis sampe plus plus piro iki gak mrene-mrene. Ngene kita bakal tutup mesti diarti. Mbok masih gak ngopo-opo. Mbok ngetok-ngetok. Digawe pantes-pantesan supaya harga diriku gak terlalu merosot. Caca. Malah kadak. Aduh, apa sih? Caca. Oh, Alah. aduh, Iya. adikku. Iya, Cak, sepurane sing gedhe ya, Cak ya. Iya. Minal aidin wal faizin, Cak. Ya pira-pira luputku ya, Cak ya, sepuranono ya, Cak ya. Iya, ya sepurane Iya. aku ya akeh salah. Iya, Cak. Kebeneran, Dik, Iya, awakmu Cak. mrene iki. Apa, Cak? Kan digawe kembang lho. Lho, aku angen-angen, Cak. Iki tak arep-arep krasa ya. Kroso aku Iya. cedutan terus, Cak. Nyetrum ya. Maju. Ya wajan. Ayo, Cil, mungkin. Karek sapa sih? Salim, Pak. Ambil Pak D. Pak D. Salim, Pak D. Muncul walah cepet gede arek ya. Pak D, tangannya dorong cuci tangan ya. Dorong cuci tangan. Iya, Pak. Mari mangan sambel. Sambel campur dengan lodebok. Kali iya tak mangan lodebok. Soale bukan di atas. Bisa. Salim ambek bisa. Iya, Cak. Barepe iku, Cak. Salim mbek Pak D nak. Iya, iya. Salim. Walah rek. Oh, Pak D rek. Kamu terasi ya? Ah. Sambel terasi. Tisu, Mak, tisu, Mak. Ya? Gila. Tisu. Sampeyan yo ngono, Cak. Penggawean lawas yo pancet ae. Sabun. Sampeyan yo aja kempro-kempro. Terasi ya. Masih dikembang bolak-balik. Arek cilik anakku ae yo riyo yo tangan iki semprotan lenga wangi ta. Terasi sing. Terasi ku masih dia sabun bolak-balik tetep ambune ku ya melekat. Iya sayang. Iya. Kaceng mah aku njaluk mah ya. Cak, niki arek iki tawanono, Cak. Lho. Iya. Iya. Ya gak apa-apa, omae bolo dhewe kok. Gawane boyo. Netes kresek, Mbak. Aduh. Si kresek plastik Yo iki. gampang. Dipangan dhisik. Loh. Nek mulih. Kayaknya dalan, Pak De. Ya tapi Mama, Waduh. Pak De iki pelit ambek ponane dhewe ngono. Wae nek wis mulih baru
baru. Iki seneng, senenganku. Ning ndi lho, Cak? Ning. Mbok iku mang setengah ya mang. Lah apa sih Cak riyo kok mangkel. Ya aku balik ya nang ngene tangga kok sebelah silaturahmi dengan Pak Prapto. Ana kuping gajah. Iya. Kuping gajah Cak Gowo mah yo. Ya ngomong ke Pak Demu lho. Pakde Cak Gowo Pakde yo. Kuping macan. Kangen dising nek. Ayo Pakde gak tau rene Pakde. Iya ngerti. Iya, Cak, iki angen-angen. Ayo, Mak, nang omahe Pakde. Pakde jajane enak-enak ngono. Nek gak riyo gak ndek jajane mosok dijale gak oleh. Arek iki gak ngerti. Aduh. Lah iya gampang lah engko yo nek gantek go mulih gak apa-apa. Ngenteni anu sik nanti rek bojoku iki mang. Oh paling-paling ya blonjo. Sakle ge masak kok sore durung ngono. Gak anu ta, Cak. Sampe gak mulih nang desa. Gak mulih nang desa. Sakjane ya kepingin. Ya cuma kan awak dhewe dituakan. Boro-boro Surabaya iki ya ono Sampe ditakokno dulur desa, Cak. Iya. Basahe sampean Paman mukmin barang iku. Iya. Kepingin. Jare paman mukmin yen dungaren rek jus gak mulih. Iya, sih gantian. Dinteni seger-segerane aja no gak mulih. Nah, aku dhewe gak seger ya. Aku ora kupat, aku ngenteni iki. Iya, Cak. Heeh. Ning dhisik, Cak. Hah? Soalnya aku gak suwe-suwe, Cak. Mari kene aku. Aja kesusu ta, engko ngenteni. Loh, gak kesusu ya apa? Sing Sing diparani akeh ta no aja kesusu. Alah gampang lah, mos gak tau mrene rek mosok tolak mbok nginep-nginep mulih-mulih. Loh, gak iso Cak nginep, Cak. Diparani akeh adakno. Alah, lha mbek dulur kok sawangane gak masalah. Nek main wong liya gak nginep gak apa-apa, main dulur nginep ae gak Pak, ayo apa-apa. dinteni, Mbak. Ya iya gak. Muncil, Cil. Iya, Pak. Jangan banyak-banyak kok ngurus. Lho, kok Arek iki dadane ket nang iya Cak Gowo. Gawani bointek kabel. Iki aku, Mbak. Aku dhisik aku sing demok. Aku. Yo aja. Aja lah. Aduh pecah. Sih. Aduh. Ya apa? Pakde pecah. Dadi perkara temen iki. Sepurane lho Cak arek-arek yo ngene iki Cak. Wis salam mbok yo apa modele ngene iki. Nek apa meteng arek iki nyidam apa? Yo gak nyidam apa-apa cuma yo aduh Cak. Oh toples dileboni tangan loro. Yo maklum ae Cak, arek-arek iki kan yo kan Gantian, kan bapakne dadine yo jarang anu. Asik iki pecah kok asik. Awas. Kena sikilmu ya, perut tambah sikil barang panganan. Aduh. Wis Cak aku jane pamitan Cak. Kita ngenteni Mbak Yumu. Lah iya ndine. Kamu ganti nang dia. Saya apa tuku pulsa tau. Mbak, iki kacang menten aku seneng, Mbak. Aku ya seneng, tapi aku dhisik wong aku mbake. Lah aku adil aku sing ora dhisik kok. Gak iso mbake kecil. Sina. Waduh. Ya apa rek? Pecah maneh. Waduh, wong aku sing duwe durung pangan. Durung iki. Apa ngene iki? Ya dikukupi waduh ya apa? Aku kena sikil. Lho, Sepurane lho Cak, arek-arek iki memang sepurane ta. Arek-arek iki Cak. Ada nono. Oh, tapi lek omahe wong gak tau ngono, Cak. Tapi lek ndek omahe bolo dhewe. Lah kok ngene sih? Ning diarti. Iya ning. Ya apa? Sepurane sing gedhe ya ning ya. Iya. Lah kok pecah kabeh ngene toples. Iya, arek iki Cili lho nek jak sampe niku. Keroyokan. Kero buta. wong sampean iki lho ya wis gedhe tuwa. Kok iso mencano toples iki lho ya apa? Aku mana sih? Wis larang Cak. Ngene lho ning Giarti, sepurane sing gedhe ya ning ya. Minal aidin wal faizin, maaf lahir batin sepurane sing akeh. Bojo sampean iki rada celandaan. Berarti ya sik Sing landak ya. Duduk man. Kok dhisik ta? Cak mule Cak aku Cak. Ya apa mari putan topes lur. Arek sangono rek. Salah. Coba. Biasae. Setahun pisan gak tau rene gak tau nyangoni. Apa Oh, sih? Pak Decap Popo. Pak Decap Popo sampean iki. Iya salah. Ojo kesusu ta, sabar. Saya selak waktu ente adakno. Arek-arek iki lho ya. Ya ono lah ya Diapakno? Diopong. Kau sangu ya. Kilo nya ya.
sakjane lak disangoni Oh, ambek coba Dek sakjane. disangoni iki yo sakjane sangoni sakmene berhubung toplese Dek mbok pecano dadi tak potong yo Dipotong? kok digawe tutup toples Cak Masa kok njaluk kerudi ya? Kak Jus bojo sampean capo pecak lek bolo koyo ngono Aku salah ya dipotong. Ponakan. wis iki ae sangune ya heeh iya iya ya sangune pira iki pira 20 alah numpak taksi bolang pergi ae satu mau kan ape tak sangoni 50 teding berhubung toplese Dek mbok pecano ya wis iki ae 20-an ae ya kok gawe tuku idol toples ya ngono ta cak Iya iya iya. boleh gak pamitan aja sampe ya sampe nanti mancik omaku Ojo ngono ta. ayo mecal pulang Wong apa? Seta. Elisa pulang Ya mak boleh mak sampai ke Solo. tahun ngarep gak usah dek onjong-onjong rene nyangoni 20 ae Wong anak dikonversi. Ya opo ngene iki. Aduh, bel dadi perkara ngene iki. Gak enak aku ngene kok bojo ya. Ya sepurane Dik, mengkene ya apa keluargaku ngono ae. nah kan ya apa ngene iki dulurmu teko gak teko tak arep-arep basan teko ngerusak nang kene isoke Sik, Ta. pecah kabeh Kambingmu ming-kaming. apane Dulur gak mrene, boloku gak mrene kon rasane. Lho, lah Mrene iya. tambah kelok-lokno. gak ngono ya apa Wong nyangone kon potong to. Kebener. ya apa gak ngilokno wong toples pecah kabeh Ya ya. oh iku toples larang iku Ngerti rek ya, barang larangan iki. toples ya ambek areke Iya ta. apa meneh ambek sampean Cek temen bukan kosok larang toples mbak arek. Iya takon dulurmu soge-soge. ya iyalah Dulurku mbambut kabeh kiri. Gedure yo kekeran apa sing lakon. Udah sampai dulur-dulur.